Anggele jumeneng Mbak Elisa karo Mbak Apri iki panggunge rumangsaku tok. Le gebiar-gebiar ketok le. Nyenengke ngoten nggih. Kaya nyenengke. Disawar ketok endah ngoten. Ketok endah wedok kok ya. Wedok kabeh Wedok kabeh ayu kabeh. enom kabeh. Enom kabeh. Tur nek carane laler nyamuki lewat nggon pipine dhewe Ces kepleset. Medene sik kenceng. Sik kenceng. Lah iya lah sinden tuwa. Dandan wong lanang dandan wedoke babrakan apa? Iya. Ha inggih. Halo Mbak Elisa. Nggih ngaturaken sugeng dalu macange. Wilujeng dalu. Sehat nggih? Nggih pengestunipun radi serak-serak setetek menika. Setitik kok setetek. Inggih. Setitik. Setek-tek mawon Kak Inces. Kok setetek. Setetek. Maksudnya sedikit aja. Rat nembe pemulihan recovery nika. Oh, pemulihan apa? Nggih menika Recovery. serak-serak menika. Mbak Elisa menika bibar mayang 3 dalu berturut-turut lajeng ngedrop kalau wingi. Ning Nggih pengestunipun Mas Nggih ya Handu. piyayi putri iki kudu dijaga kesehatane. Nggih ta? Nggih sok esek napa merga panas banget niku cuacanipun nembe ekstrim. Oh. Dadine suarane esek. Esek iki. Esek piye to? Esek itu serak itu katanya Jawane itu esek. Serak, Serak. serak aja Iya. aja serak. Ya itu. Serak ki ning mburi ngono kae lho. Ora. Ngono maksud gitu loh. Tapi wis rada mulih menika, wis rada wangsul. Ha inggih. Ngaten. Pokoke bot-bote iso sowan mrene, Ces. Iya. Kalau nembe rumiyin nggih wonten umbul kalih panjenengan. Umbul brondong. Ler mriku. Umbul brondong. Nika Pak Lurah ugi rawuh. Oh, Pak nggih. brondong rawuh. Pak Lurah Brondong, lawuh, matur suwun Pak Lurah Brondong. Tur ngeten lho Mbak Elisa, Mbak Apri. Pripun? Wah, warga Bluneng niku sing diarep-arep. Wah, niki pokoke Mbak Apri kudu wonten, Mbak Elisa kudu Lah wonten. nggih no. Nggih, matur Nggih, suwun lho iya, ya. menika. Lah iya Nggih, wis diarep-arep. genah-genah sing sinden kok ya. Iya. Lah nek tukang ngarit e nggo apa? Sing ceto sinden disawang nggih nyenengake Oh, ndemesake. Kowe apa? Iki sapa ta iki? Tak sabar ke tak ampet-ampet ket mau kok wong loro kok mangke. Urung wayahe metu kok metu dhewe Menapa? lho, Ces. Lagi sapa Sik. sing Kowe mung ngira kowe ditandingku wong loro ditandingku. Oh, sik. Oh, iki kelangenane Pak Wahyudi kok. Sik Mbak Apri. Oh, kowe Mbak Apri berarti ngapusi aku. Pripun? Jale Mbah Mimin lara ora teko. Lah gek wingi niku keluron ki. Keluron iki sapi ora. Sakniki jenengan ngendika ngaten. Niki sing ditenggo diantu-antu gur Mbak Apri, Mbak Elisa, nom-nom ayu-ayu. Lho. Sakniki diklarifikasi. Lho, lah piye tenane ngono kok? Pak Lurah, Pak Wahyudi. Wahyudi menika Hah? dateng wonten istana kula. Wah. Wonten Karang Nangka Istana. menika, wonten istana kula menika. Istana, heeh. Paring dawuh, Nggih. Pak, napa mboten kliyatu menyang paring dawuh kula. Wong jenenge kula iki ten Pluneng paribasan sasat omahe. Nggih. Nggih to. Napa mboten boten warga Pluneng? Mboten lah sindene
Mas Jalu hebat-hebat nggih sing dene 6 hebat-hebat kabeh. Nggih. Elisa pintere, Apri enome. Ning sing ayu dereng wonten sing kados panjenengan Mbak Mimin. Iya. Pak Wahyudi. Pak Wahyudi. Nganten Muni Pak piye? Wahyudi satase karang nokoe gebablasan tekan sendang kono lho. Wah. Saking apa cahyaku tak blerengi arep nggo omahku ki. Ora, rada ra eling Pak Wahyudi. Apa nih? Pak Wahyudi atase gubuk kula kok nyen mboten kertos niku pripun? Kula niku tom-tomen kalih panjenengan lho. Kula dede demit lho kok tom-tomen aku ya. Lah kowe iki sing diatur Dadi garis gedene. Kowe iso suwanire mergo aku. Wah. Aku iso to dandang tak kowe kuntul tak gawe dandang. Iya. April loro, Elisa masuk angin sibuk, mboten saged. Iso wae nek akar mati rezekimu. Oh. Ning atiku longgar. Atiku jembar. Aja ngoyo-yo. Aku ora wong serian kaya kowe. Kowe engko ndak ora mati rezeki kanca. Aja ngoyo-yo. Sabar. Kowe engko ndak opna meneh. Ya lho lele. Mbok sing Kok eling. banget lho. Lah sampeyan saged tindak to niki wau kok ra ngerti. Saged. Kula saged tindak mriki wong pinggir rumah sakit eksklusif Pak kula. Wow. Dadi langsung VIP. disuntik iki langsung jeng anu kok jengat semangat. Semangat. Dengat. Lah kok kowe nggawa tas terus dingklekan nang ndi? Saking diri celak gempung nek kira-kira Mas Jalura ora butuhke aku. Aku ora masalah ora dadi bintang tamu ning kene. Ya ditari kanca-kanca yoga sedanten kemawon. Ayo. Menawi Mbak Mimin wonten panggung tesih gurnan apa mboten? Ora butuh. Sik para pamirsa nuwun sewu para lenggah para pamirsa. Menika Mbak Mimin menawi wonten panggung sae napa mboten? Kondur cocok nggih? Cocok. Oke. Aku ora dadi artis ora apa-apa. Nek aku tetep dadi warga kene. Lah piye? Aku arep dipek garwa. Sapa? Karo Perangkat kene. Sapa? Mas Alvin. Weh, asal sih. Mas Alvin lho. Vin, kowe iki duga-duga iki mbahmu kakung lho. Kowe iki kok Lah nek ya pripun Mas Alvin? Inak. Wah kaya nek kok ini. Mbak Elisa. Cek. Iki lho deloken kaya ngono. Wong Lah durung iya. jatahe kok Rong ya. wayahe metu dhewe. Saking dene lho penyang yo kesangeten lho. Arep sowan rene glok. Tak anyari gelangku glok. Ya Wis nya. wis katut dadi pian to saiki anyar tak anyari. Abrakan tukon Shopee kok. Iki mbageke sing kepareng rawuh Nduk Elisa. Cek aturaken wilujeng rawuh Nggih. sedaya mawon boten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal sedaya perongkot desa ingkang sampun lelenggahan lan monggo ngerahapi dedaharan napa unjukan ingkang cumawis sinambi ngelaras menika saged mersani ringget wacucol Total. Ucula dhewe. kalian midhangetaken lagu-lagu menika sing apik dhewe menkeh suarane menika Sukimin. Sukimin wah. lan kula nderek memuji nderek mangayu bagya anggenipun nganakaken merti banyu bener Banyu. Heeh. Air toyo. toyo kene nggon banyu to Iya, Banyu. Klaten Sedekah itu umbul. 1000 umbul, kota Oh. 1000 umbul. oh iya kayak kota Serbu bola Mali gini ana pluneng kene ana Tirta Mulyani karo Tirta Mulyono. lanang wedon Lanang wadon iki ditempukke banyune kono karo banyune kono. Lah bancine nang ndi? Banyu kok banyu. Banyu Tirta Mulyani karo Tirta Oh, Mulyono. ana banyu lanang, Dadi ana banyu ana wedon. momen, resik-resik kali, Oh, ngono. resik-resik umbul ki tanggal 18. 18. Terus tanggal 19 kuwi kirap. Kirap Dadi budaya. kirapke warga ya ana sing tumpengan, kesenian, apa-apa dadi dipamerke, dikirapke. Oh, ngono. Kuwi lho Kak Elisa, itu kan ada 2 gentong. gentong oh Nah, itu dari umbul Tirta Tirta Mulyono Mulyono dan Tirta Mulyani. Jadi sing bar dikirapake. dikirapake Dadi temane cocok ngrumat banyu kanggo Panguripan. Lho, Iya. panguripan kok sing diandharke Pak Lanjar mau ora mung uwong tok. Ora mung Ya uwong. kewan. Ya. kabeh Ya tetanduran. Tetanduran. Lho, paribasan kaya sing diandharke kaya kala gumantung iki kaya paribasan iki pelem. ya Kaya dene gantung. Kaya mono sing gemantung apa neh ya?
anu kentongan kok apa Kates. Apa ya? Tongan. Nek pala gumbandul. ya gumandul kuwi bangsane kuwi mau apa jenenge ya Dekmu katut ora. Mbak Mimin Maksudnya ini Polo-poloan macam-macam. polo kependem. polo kependem ki kaya telo. Oh ya, Telo, kentang. ngono kuwi. Kentang. Oh. Heeh. Ya Bakune Mbak, subur. menika nderek memuji kados ngaten menika kekompakanipun, keguyuburukanipun para warga masyarakat Peluneng. Tepuk tangan kagem para warga masyarakat Peluneng. Luar biasa. Hebat ya. Tanpa memandang latar belakang, Nah. disatukan nganggo anane gelaran budaya ya Kak Inces Kak Sih, Imin. iki sing rawuh Sedulur pitu girawuh Mbak. Oh, sedulur pitu menika 7 desa menika nggih. Nggih. Menika Malang kados Jiwan. Malang Jiwan menika Mas Supri, Pak Lurah Supriyanto menika girawuh. Nggih, lajeng Karang Duren. Karang Duren Gondang, Lajeng Dasin. Menden. Mendien, Lajeng- Pak Lurah Ngrundul, Pak Hari Ngrundul. Purnomo menika girawuh. Nggih, Matur Dadah. suwun. Menika saking disebut Porapar ugi rawuh. Wah, nggih, Matur Bapak suwun. Sangat, Nggih, Bapak lajeng Kapolsek girawuh. Dinas OPD. Dewan Kesenian ugi Kabupaten rawuh. Klaten ugi Nggih. rawuh. Saking Kathah. saking Pak Darmadi ya dasare warga kene ya Wan. Oh, Pak Darmadi Iya, rawuh. rawuh. Wah, Rawuh. matur nuwun. Wong mau malah nyekel-nyekel ngene iki saiki pangko mengke aku lho dadi gagel. Mengke Pak Der nyambut gawe kok arep diparingi arto aku ya ngono. Mengke mawon aku ya ngono. Ah, nggih, nggih, nggih. Piyai kok nek sedekah kok gage-gage ya mengke mawon aku ya ngono. Lunyumu men. Lah nek wong arep sedekah lho priya par ditolak. Aja tolak. Sinambi tetembangan Mak Nggih. Cani, Mbak menewatan Mbak. pamundutan. Menika Merdika Mbak Elisa Merdika. pun aturi bawa. Ya. Alan-alan. Kula Nggih. mboten ajeng ngarani sak paring-paringipun monggo. Wau saking panitia menika panitia. nyuwun Ya. panitia ibu Jawa apa ya? Ya. Panitia. Panitia. Nggih. Pokoknya semua yang panitia gitu. Nggih. Menika nyuwun podang Oh, kuning. pas Oh, pintrajit podang. mau ngersake podang kuning. Nggih leres. Nggih Nggih. diaturaken. Hati-hati bar masuk angin. Ya kok diewangi wong ya jenenge sing apik dhewe kan kudu lek kimen iki, kudu aku. Sing show. Tas mahal banget ini. Alah alah alah. Iya, jeruk tas isi sajen nih kok. Kowe engko suwe-suwe tak lelepke ning kolam kono lho kowe engko. Iki kolam apa? Kolam Kolam Duduk renang. umbule kan? Itu Duduk umbule. Bukan, itu kolam renang Ya. dibuatkan untuk lekmen. Oh, itu. Jadi spesial. aku mandi telentang ngono lho. Terus diparani Pak Wahyudi. Iya. Diparani ki dijob digawe nglipur warga Puneng ki lho. Aku nek mirsani Pak Wahyudi ki rasane merinding ngono Lah, lho. apa? Brengose lho, Lek. Nek senyum gak ketok. Kene iki pamae tuk piala kesabaran. Sing juara mesti Bulurah. Lah piye? Sabare lho ngadepi Pak Wahyudi iki. Jan pun kersane Mbak Mimin pun derek niki Pak Wahyudi tengen kula pun 2 jam pun kersane lah pripun kula ki kok wedok klina dimongso lho Bu pun kersane. Pak Wahyudi ndek wingi tengene lekmen nggih sempet kilap to, Pak. Berapa jam iki kayak ngopo? Duk, snack-snack iki to Pri. Nggih. Iki le ngurusi ibu-ibu PKK mriki. UMKM ingkang wonten apa jenenge waterpark. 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 Oh, no UMKM sing ibu-ibu jualan. PKK. Ayo no. Ya. Mangga. Alon-alon yo lek Kim Ayo Kak Elisa. Nadyan wujud mong peksi. Tepuk tangan kagem Mbak Elisa para lenggah. Upama Matur manuk. sembah nuwun. Upama manuk ngono yen Cinandra ki kenari kok. Kok iso? Cilik suarane gantas tur apik metit Kenari. Kenari. Nek kowe Aku labet no, sing burung warna-warni ka sing Larang. larang. nek cara aku mungkin anu ya cendrawase apa burung apa ya. Apien. Apa ya? Manuk ansel galeng kowe. Ancel galeng iki piye? Sing teng sawah sing itik-itik cerit ngono kalau itik-itik cerit. Gila nih. Perasaane aku bintang tamu populer mahal kok ning ngene disio-sio. Ya wes ganti manuk guwek aja. Gua Gowek itu yang bisa mengoterus itu gowek. Manuk hantu. Ayo Kak.
Sak menika S2-nipun sampun lulus nggih, Mbak? Sampun pengestunipun. Wah, sampai S3 Pak. Mendhet S3 dados gelaranipun mangke doktor. Dereng selesai tapi Lah nggih lho, doktor sampai spi. OTW. Berarti mengke pamupun dados titele napa? Doktor. Dr. Elisa Orjarus Alaso SSN MPSI. Gusti Allah. Sarjana seni mambu pesing. Ora. Sarjana magister psikologi kok mambu pesing. Sarjana seni Lambune- magister psikologi kok Ya. pesing. Popik sport kopi kok. Pira apri nek pesing. Ngapa? Mbak Mimin jare biyen yo anu kuliah. Kuliah Kula nggih apa? ala tanpa rupa kok ngeten sempaten Semarang Oh. 12 tahun. Kuliah. SH. Oh, sarjana Sarjana hukum. hukum. Sobo hotel, Mbak. Mbok tak kira ki kuliah apa Loh, piye. usaha yang bergerak di hospitality industri keramah tamahan. Jadi nek krungu hotel niku ampun pikirane negatif. Terus niku dienggo pertemuan ya iso, dienggo anjang sana ya iso, dienggo ketemu rekan bisnis ya iso. Itu yang menyalahgunakan kan oknum-oknum. Oh, iya. Termasuk kowe. Oh. Mesake sing duwe usaha hotel nek dikepiahuyah. Iya. Alus manis nengsa make. Yo Mbak Apri. Si podang jana Yo gurune yo. Cara lovebird mau wis apik. Nanging cara Kanca-kanca. ancel galeng. Kanca-kanca aja nakali aku lho. Nah iya. Coba bar Mbak Elisa, Mbak Apri terus Mbak Mimin ya coba. kaya ngapa? Nah iya. Iba bunga iki jenenge pressing, Pressing. penekanan lho Mbak. Suara kok pesing bareng. Iba bunga iki bawa lho Mas. Iki bawane Iki bawa sinden lho, Mas. Ora ketek ogleng lho iki kok. Iki udu anu lho, udu kethek peper lho iki. Nah iya. Rumah saku Mbak Elisa, Mbak Apri doning, Mbak Apri doning kok bareng Mbak Mimin kok rumah saku sia-sia. Lah ya. Sing napa Jaipong niku pancen kewanen. Dupeh kelarisan tratak lho. Niku ora ngerti mergo niki dalane sampeyan ora ngerti. Ra mudeng nek iki jalani aku ra mudeng. Iso ae tak cukup tratak saka Jogja nek niatku anu. Ya, nyanding. Ibu bunga ingat iku. Iba bunga ingat. Kok kaya tintrim ngono tak melan. Tiku. Iya. Cakalan cakak barang. Nyanding bisa. Alah, nyanding bisa. Suara kula pun pulih sakniki Mbak Limbo. Wah iya. Alhamdulillah. Sing ada ajeng nyantet kula suara kula men bosok sakniki pun pulih apik malih. Wah. Dadi tombok
Jenglengge Mbak Mimin. Kok ganggu konsentrasi. Mangga Kak Elisa. Monggo Mbak Elisa, monggo. Yuk podang kuning, monggo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan galuyuran anggeleki sing tak sayang moga-moga pinter kanggo galeki ora krasa esuk awan Iman yen nganti liya kagayang ah kliyang tak sawang meja ning kampang kancangan nak rindik sapa kadangan sarwi goceng dheweke kali besokan yen si bodang adudut ati keprana ora mandang atiku tansaya tak sanani sun pikapuluh tegadyo yo bos Pitaras bersama Elisa Orgaris Alaso. Ada Kak Ijaz, ada Kak Mimi. Gosin. Yo, Esuk awan ning omah wis ora krasa galuyuran anggeleki sing tak sayang Moga-moga moga pitaran kanggo galeki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya kagayang yen tak salah mentok ning kekacauan tak rindik sapa kadang sarwi goceng dheweke kali bencokan Bebungan yen kelakon nyanding sirane Nora bakalan iku dadi bahagia Onyang adudut ati kepranan Nora manja atiku sanesaya ndandra tak tranani Sepikat mulut tekan yo. Hei. Sas luar biasa menikah sampun Pak Jan. Campur pambutan kadang-kadang panitia Nggih. Jan
Sugotane luar biasa. Menika ugi matur nuwun Mbak Mimin. Das pundi Mbak Lipur? Menika dalu menika karawuhan. Nggih. Karawan. Inggih menika Bapak Agus Riyanto SA. Bapak Agus DPRD Kabupaten Klaten. Mbak Nun, Mbak Agus. Nuwun. Pak Darmadi matur nuwun. Kalian Bapak PLT Camat Kebonarum Bapak Sutopo SIP Pak Topo NSI. sebenul. Sedina panggil Pak Topo koping pindho. Heeh. Mau ketemu Pak Topo, saya ketemu Pak Topo. Inggih. Mbak Elisa, Nggih. tapi Nggih. rumangsaku kurang afdol menawi Pak Wahyudi Oh, lagi? dereng diaturi minggah panggung. Nggih. Iya, lah niki wau rak Pak Darmadi dereng ngrawuh. Lah niki Pak Wahyudi diatur minggah panggung. Monggo Pak Wahyudi. Kalau kan sambutan formal sampe kok rada Monggo santai. Pak Wahyudi kula aturi minggah pepanggungan. Nggih. Monggo. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame goget-gojekan. Gawe-gawe rambulane. Yen disalah kok gawe-gawe. Kaya-kaya Gelekake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gato Asale saka tela moto gato iku namene apa? ala gato asale saka tela yen rapato Atine rada aja ngono Mas aja ngono kadung janji aku mangko gelau. Pak Wahyudi wonten pundi? Oh, mboten kersa. Masa ya ning kersa ngatean? minggah. oh Napa kula papak Pak Wayu? Pak Lurah ya ngira seksi ubet kok tadi. mboten Nggih. kersa Nggih, mboten. Anu nembe wonten transit mbok menawi. Mboten pepekeran. Nggih. Masa Pak Wahyudi ngurusi snack rak ya ora. nggih matur nuwun bagenipun matur nuwun bapak-bapak ingkang kepara lenggah berkahi bapak-bapak Kapusing dan Ramil bapak-bapak Nggih. Mas Pak Agung Polsek Bonarum Ya, Mas WA. nggih. Ibu Ano, ampun aman Babinsa. terkendali ya. Menika Pak Wahyudi rak nembe wonten transit. Nggih. Mboten ngira-ngira hormat menawi Bapak Topo sekalian Bapak Agus Riyanto. Oh, nggih. Wah, Menika. Pak Lurah jenengane kek Pak pundi ora? panjenengane kok kula padosi lho, Oh. Pak. Mbak piye to? Jenengan- Kula papak nggih. Monggo pinara. Yuk, yuk dimekarake cak. Yuk, mau turuk, turuk. Monggo Mbak Mimin Monggo bapak. monggo monggo. Monggo lho, Pak. Monggo Pak Lurah. Menika mboten diculi lho, Mak. Loh. Monggo monggo. Yalah. Mau ora gelem dicolke masa ketemu Mimin langsung sayang. Kula nggih sayang niki. Alah-alah. Alah. Langsung merinding aku. Dadaku. Jenengan niku keng pundi? Niku nek dados lurah niku lenggah tengah Ten jam. Nah kok Saking pundi Pak Wahyudi? Kula padosi wonten sekeliling niku kok mboten ketingal kula padosi kumise. Arep tak go gawe dep piye kumise Pak Wahyudi kok. niki inil-inile dicetheke rumiyin. Nah, napa nganggengen kula riyen Pak, monggo. Geganean kula wau mboten tanggap ngendikane Mbak Elisa. Wes. Saengga kula ngertos kula kabeh medal rumiyin. Oh, Olah ngaten. Oh, alah. Medal niku pados napa? Golek kekuatan sih. Oh, golek kekuatan. Nggo nyelipur nggih Pak kersan kersane nika warung-warunge warga kula. Nggih.
kajenge Laris. Amin. Le mandi STMJ. Oh. STMJ itu Susu apa? teh madu jahe. Susu telur. Susu telur. Wah, goblokmu kuwi. Gur tahe nang masuk gawe dhewe. Susu telur niku khasiate nggih napa ta Pak Lurah? Kula nek kasihate mbon ngertos ning gegandengan menika UMKM menika ingkang sadhe warga kula. Saking kula mubeng-mubeng riyen njajani warga kula. Oh, jajali. Nggih kersanipun UMKM Laris. Laris. STMJ-ne Pak Lurah pesen anu nggih Pak niki ingkang bayar jenengan nggih Pak. Oh nggih. Sedaya yoga ya barang bono, Pak. Nggih, Pak Wahyudi nyuwun sewu, Pak. Dos pundi raosipun menika Mbak Elisa rawuh mriki, Pak? Oh ngoten Ki Jalu Pandaya. Kula mboten wani matur. Niki bojo kula teng Ya. mriku. Oh, nek karo Mbak Mimin malah aman. Lah ngoten nggih. Kalih bojo Ibu kula mboten pangapunten wonten, nggih, Bu. Ibu ndeleng kula Mboten nggih. maksud kula pripun-pripun, menika kados bapak ke piyambak. Alang-alangi. Lah piye? Lah kowe ya wedok jare. Aku wedok rung dadi ora apa-apa. Nyatane ibu ki nek karo aku WA-an biasa lho ibu ki. Nek karo Mbak Elisa apa ya cemburu mboten mungkin. Cemburu harus dhisik-dhisik wong Nek pripun ta Pak? griya karo kowe barkoni Mbak Mimin. Nggih. Kowe macem-macem tak piting. Bar kok Mbak Kinjan bloko nek tenggan kula mboten napa-napa to Pak wingi tenggan kula. Nggih sampean mboten napa-napa ning nek nggone bar Mbak Mimin tak piting. Oh, nek dolane nggon aku ora apa-apa nek bar karo Mbak Mimin lah bar ngopo riyen niku pertanyaane Pak. Lah nggih niku bojo kula nggih bingung ngono niku dateng mriku. Niku kula wedine pripun? Ngene Ibu PKK mboten di gerakake ya niki napa-napa le nyepake ibu-ibu PKK lagi luar biasa. Tepuk tangan kanggo Ibu PKK. Tepuk tangan kanggo ibu-ibu Kompak sedaya PKK. Ibu PKK. Iso kopen ora bakal kaliren nang kene. Dados jenengan suksesipun panjenengan menika mboten lepas saking Peran ibu. peran ibu istri Wanita. panjenengan Pak Lurah. leres. Mboten namung ibu PKK. Nggih. Namung kan warga menika sok salah punapa nggih? Napa? Salah Sayo anggenipun apa? nampi. Naminipun Ibu PKK menika nggih sedaya warga ibu-ibu PKK Wih. dalasan bapak-bapak. Oh, bapak menika Bapak nggih PKK. Oh nggih. Oh, ngaten. Bapak nggih. Lah program lansia balita ini menika kan mboten enten bapak-bapak lah. Dos pundi kula mengke dicekel polisi no. Oh, nggih. Nggih dalu menika ingkang rawuh, Pak. Pak Agus rawuh nggih. Bagus, Nggih, Pak Agus menika Oh, Pak Agus, Pak Darmadi, Nggih. dasan para-para menika Pak Joko ingkang Sarjono, tresna nggih. kalih warga Pluneng. Matur nuwun Pak Agus, Pak Darmadi, dasan para-para sedaya ingkang kala wau sampun kawula sebar. Oh, iya. Dadi nyongguyung program Pluneng. Umpama desa sesuk program ya mestine tak dukung. disengkuyung gentos nggih tak Pak. sengkuyung. Gur ler gumat gur gentenan ngoten. Yo, aku ning streaming nang nyongguyung. Nggih. Pak Agus karo Pak Darmadi. Oh iya. Tindak kene nyengkuyung program kerjaku, kirap cukuran banyu. Ah. Delokan sesuk nih program ya tak Sengkuyung. Iya. Ayah Program KB. Mbak Mimin ora kagungan putra. Dereng Pak. Oh, Dereng jodoh ngaten. kula ku jane nggih wedok lho Pak. Sampeyan wau diwelingi kalih perangkat kula. Nggih. Mbak Lisna Nggih. nyuwun donga pangestinipun Nggih. anggenipun badhe Lahiran. Lahiran wa nembe bobot Mbak Lisna menika. mugi-mugi tansah Lancar. pinarian Mbak lancar. Lisna kadarane dikebuk ping 3, Mbak. Nggih. Nah, niki Dikebuk ping monggo. telu. Biasane Mbak Mini ngebuk Mbak ngene Lisna mboten cabaten kula, setan radoyan demit randulit nyira kidul randudul tebak bosok liak-liak getih abang nyimpang getih putih nyingkre getih ireng meneng de bojo ayu marake kuru de bojo bagus ning ati gerus de bojo banci ngangeni ati. Nek sampean kan udah ngerti programnya pemerintah desa Program. Pluneng. Pemerintah. Pemerintah loh. Pemerintah Nggih. desa Pluneng Pemerintah. napa, Pak? Programnya apa? Pemerintah desa Pluneng. Nggih programipun. Pak Lurah ora butuh duit kanggo pengisian perangkat desa.
saksenono kabeh sejuwe ora enek ling nganggo dhuwit. Bahkan ubo rampene le nyukupi Pak Lurah. Saengga perangkatku mestine nyengkuyung programe Pak Lurah. Apa-apa nek diawali kok pemimpine. Ya. Kuwi lempeng mesti Lancar. anak-anake ya. Anak gua ya melu lempeng. Lempeng. Nggih. Lempeng ya. Nggih nek Sampeyan lanjarane apik rak ya mesti kacangnya melu apik. Nggih to. Nek lempeng sampean ya remen. Nggih, kala-kala Pak tergantung. Ayo, Jane ayo. mancing lho Pak nyen kok Ya iki bar ngopo katakan. Ngapunten nggih Mbak, gandeng kula ku Pripun, kulinane Pak? kalih Mbak Mimin kula Nggih. gojekan. Mboten Boten apa-apa. dados Lah menapa. wong malah jenengan kali Mbak Mimin lho ketok mesra banget. Disawang Cocok. kadoan lho, ayah karo bapak iki mesra. Bojoku ngaku dikruwes nggih. Oke, dicarengi tetembangan Pak badhe Bapak request lagu ngersake lagu napa? napa Pak? Pak Pak Yudi Lurah. ngersaken lagu menapa? Nah. Badhe nyumbang lagu napa pilih nyawer? Nah, nek kula pilih nyawer mawon. Pak Yudi, Pak Wahyudi kok. Wer. Lagune napa, Pak? Sembodo nggih Pak nggih. Sembodo. Kandhane kok. Merdeka. Lagune napa, Pak? Lagune kira-kira le cocok karo babakan katresnan. Katresnan. Lagunipun apa Pak? lho, Pak. Kok dadi nyek iki piyambak kalian Paranggono. Paranggono. Ninggal katresnan nggih. Oh, nggih. Ngene ngapunten nggih. Pak Lurah pun niki babakan tata basa mboten Wah, kirang sae kok. kono. Mboten apa-apa. Namun niki kangge gegojekan. Nggih. Supados Mboten formal banget. pepanggihaning dalu punika ingkang napa nggih Sami rena, sami seneng penggalihe Pak. Sing wontenipun nggih. ki anu syukuran banyu ingkang dipun adani saking resik-resik kali Nggih, resik sekali sampun. kirap syukuran banyu lajeng adanan ringgit purwa nggih. Nggih. Dadi kula nek matur niku ya Lurah Randi Jasa. Mboten napa-napa Pak nyatane Aku masyarakat Aku yo ditresnani maju, Pak yo rukun jenengan. budaya. Pomone matur babagan budaya, babagan tata krama, babagan punapa keman kirang ngertos nggih. Nyun ngapunten nggih. Nggih Pak. Nggih, nggih. Napa-napa. Ning Yo Mbak Nina yo. Mbak Apri, Dalem. Mbak Elisa, Ije. ampun cemburu nggih. Mboten. Warga kula kalih Mbak Mimin niku wis Pun dot templek. templek. Pun templek pun gambuh rasane nek kalih kula Pak santai mawon. Kalian tetembangan nggih, Pak? Ning kula tak ngaturi sega ngrawuh riyin. Nggih, kalian sinten, Pak? Dumateng Pripun Pak Lurah? Pak Agus Riyanto. Agus Riyanto malih nggih. Dumateng Pak Darma. Pak Darmadi. Pak Darmadi. Le manggake ping kula wali nggih Pak nika nggih Pak. Sanesipun kita Topo. ketinganipun sampun Topo. nggih. Pak Topo sanesipun menika timbek kula. Timbuk. Timbek timbuk nika nggih. sederek kula. Oh, sederek. Bukan kaitane politik nggih. Politik apa? Sedulur, artinya? iki sedulur. Kepala desa ndak boleh bermain politik, namun boleh bersaudara. Cocok, Kebetulan aku dengan Mas Agus Riyanto itu saudara. Cocok kula nggih matur. Cocok. Nggih, dipun caosi lagunipun Pak. Yo Pak monggo. Darmadi juga saudara. Saudara. Mungkin itu nggih. Nggih, Bapak Pak. Ibu aku nek ra nyawer iki mung di eneng-eneng. Lah nggih. Nek ra ngatos wae. DP Nggih. Yo dibarengi ninggal katresnan yo Puspita laras oke yo. Iya. Monggo. Yo. Yo Mbak yo. Yo para pandepan Sanggar Semarang oke. Oh nggih Pak, matur nuwun. Sembah nuwun Pak Lurah berkah nggih Pak.
janjimu aku kang setya satu tak ati Yo. Hey, hey. Nina. Masuk. Setya satuku tak sedi nganti saelengku Tinggal katresnan pun diaturaken, Mbak. nggih sesuai request Pak Lurah kang mengandung katresnan menika sampun Menika ugi matur nuwun dipun giyaraken mantar live streaming, Mbak. nggih live streamingipun napa saking niku? Sanggar Cemara ugi Haji Sun. Haji Sun, nggih. Kagunganipun Bapak Bupati Sepuh. Nggih. Menika Pak Agus Riyanto tasih lenggah. Wah, monggo. Kali Pak Nggih. Topo ugi tasih lenggah. Pak Darmati ugi Pak Darmati. Monggo. Mboten Sinten, Mbak ngirangi Mimin? raos hormat. Monggo katuran minggah wonten Tinggah wonten pepanggungan Nggih. sareng menika nyawiji. Menika pangudutipun warga Pluneng. Nah, bakunipun suka parisuka syukuran perkara lakon besokne ra candak wayangane rong dina. Aja kaya ya. ayo kula niku gumun lho, Mbak. Pripun? Jane ya ndek sedulur lho. Brondong wayangan, Nggih, Pluneng wayangan. nggih. Lah sing duwe kepala desa Mbrintik niku ra sedulur kula. Malang jiwan menika nggih. Pak Supri niku waris kula. Lah, Kok ora nggih. wayangan dhewe iki. Lah, Pripun iki, Pak? Pripun? Wedhae apa dipun andalang? Ah. Ha iya. Apa ya ora pengen apa piye? Angger kula dolanan Brintik niku kapan nggih, Mbak? Brintik saged wayangan kados. Nah. Kayanipun warga niki pun ngoten niku nderek kula ngono. Ha iya ta. Ha iya. Apa piye Pak Supri tak panjeri sik. Dadi ya Ngoten nggih cocok kula, cocok matuk. monggo Pak Agus, Pak Darmadi. Mbah, monggo Mbah. Mboten ngirangi raos hormat monggo Pak kuwatur Agus, minggah Pak Topo pepanggungan. sekalian monggo. Lah nggih. Mangga. Suara suling ngomendang suarane. Dola suling kapena unini. Oh, di tembok kerajaan kita ran lakan troka timbang suling sigra ngangani.
Sigra kencangane. Wilujeng dalu Pak Darmadi, Pak Agus. Nggih, Pak selamat Topo. malam. Topo. Mas Jalu, Topo. Mas Jalu. Pak Damat ugi ngene ya. Nggih. Ha iya, pripun Mbak Mimin kok jejer karo Pak Darmadi kok ya. Lah nek pun baten iki pun gambuh rasane. Wis mudeng nek atine Priyam Mimin iki dos putih. Mas Jalu aku ya ora semelang telak mimin. Oh, lah pripun Pak? Ora bakal meteng. Nggih Pak penyanyi kok ya Jadi paring bojoku dawuh ora kalih cemburu. kula dilanje. Wong pari pangan penyanyi rumiyin lajeng. Kados pundi nggih. Pak kawontenan dalu menika warga Pluneng anggenipun ngawontenaken tasakuran banyu Pak Dar. Monggo. Nggih, Kang Sepindah, nggih, sugeng dalu dhateng sedanipun Kang Sami rawuh. Nggih. Bapak masyarakat, Pak Lurah, Bu Lurah rawuh mboten? Bu Lurah ku Basin. Sedanipun ingkang Sepindah, ini kula Pak Agus, Pak Camat, tentu nggih nderek mengayu bagya wontenipun pagelaran ringgit menika. Menika istilahipun bersih desa nggih. Nggih, kiras panyus Pak. Kawiwitan syukuran banyu kula Pak Agus, Pak Camat ugi saged nderek. Iya. Nggih, tentu memuji dhateng Gusti Allah. Mugi khususipun masyarakat wonten ing Pluneng menika dados masyarakat ingkang tansah dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Rukun warganipun gitu, rezekinipun lancar. Amin. Rakyate padha sehat walafiat. Amin. Nyuwun pangapunten kula ngagem seragam menika kalau wau menapa wonten pembukaan kejuaraan nasional pencak silat. Wah, Remaja. nggih. Datang Semarang. Lah kula kan ketua harian IPSI Jawa Tengah kedah mendampingi di sana sebagai panitia. Terus wow sekitar tengah jam lho tuku mriki wau. Lewat tol, Pak. Nggih. Lewat tol. Nggih. Sedaya malih dene tetungga lan menika kala wau janipun Mas Hamenang kalian Mas Beni badhe rawuh. Oh, ngaten. Mas Hamenang kalian Mas Beni menika calon bupati wakil bupati ingkang kula sengkuyung sak kanca. Wah, nggih. Niki mboten kampanye. Nggih. Mboten kampanye menika mung derek titip puling nggih derek mangayu bagya Nggih. sami kalian ingkang kula aturaken kala wau. Oh, nggih, matur nuwun. Kita berharap ke depan Klaten nek wingi duwe bupati ayu sesuk duwe bupati Ganteng. bagus ganteng. Ya. Harapan kita begitu. Kami ada di situ, gitu. Monggo kompak kita agar di Klaten semakin moncer, gitu. Amin. Kula mboten sah tanggung-tanggung, jadi niki mboten kampanye mung pripun istilahnya mengabarkan. Ya. Kita mengabarkan. Pemberitahuan. Pemberitahuan. Padha ora karo kampanye niku. Gunakan hak pilihnya tanggal 27 November. Nggih, 27 November. Jadi kita berharap alasan kula kok milih calon sing enom apa? Sing enom iki dosane rong akeh. Wah. Nek tua-tua sing lak dosane wis akeh gitu. Oh, kadang Nuwun nggih Pak Camat, Pak Sutopo, Kanjeng Mbak Lisa. Yusuf. Panjang Yuswa. Monggo, Jeh, siap. Monggo Mbak Mbak Lisa. Mbak Lisa, yo ngancani Mbak Pak Elisa. Camat nangke badhe nembangipun lungi tengah Asmara. Oh, Napa sak menika? ya anu bar niki. Oke. Lenggah kami ku sih, Pak. Anu Pak, Lah. sudah mriki Kurang rumiyin. enggak sih? Ya ya. Monggo, yen ing Tawang ana lintang, monggo. Monggo, Mbak. Mbak Lisa. Yuk, monggo. Lisa dan Mbak Elisa. Wah. Si Apa? ini Mbak Elisa Orkarus, kalau ini Mbak Elizabeth Rezu. Rezu. Rezo. Rezu. Yuk, monggo, Mbak.
Matursu. Nggih. Mek darah medi. Nggih, mong Meh jam tengah loro. Yo mbacutke lakon ndak nampa duka yo mak tak derekke. Koko sing dupa kanggo melon. Ngending biasang pati. Kawengku sagung cacahan nanging sang tangi kipi. Oh